su què va fer? No, home, què? Què pot fer? Home, tu has de fer això també. Se la va ser hasta un ángulo, es justo un cúter, vejilo. Papi, saca mi un ángulo, ¿ya? No me quedé. Jim Candiangker Pak Wongso. Sesuk wis tanggal 1 Suro Pak Wongso. Aku nagih janji karo kowe. Anakmu sing barep sing rupane bagus dang kowe ing candi angker kanggo bekaka Pak Wongso. Dang cepat Pak Wongso tak deni ing candi angker. Thank you.
Dadi kowe iki wis dadi anake wong sugih. Wondone pirang-pirang lu nganggo sandangan kok ngene iki. Dene ya, ayo ngisi-ngisi-ngisi tu lo. Api yo. Api apa ngene iki arek lu tak tokone sing apik ngono lho. Tak tokone klambi sing apik, tak tok sing ngene sarung iki apa ora tau sale. Oh ya, alena tuwo. Ayo tak tukokne melu aku nang pasar. Udah no cilana pitiyo. Apa itu cilana pitiyo? Cilana pitiyo. Cilana tinggo inge tak opange ku lho. Ana pensi. Lah iya cilana iki yo. Ya wis kuwi njaluk apa tak turuti tak tukokno kabeh. Ono? Ayo ayo. Ayo nake, janji.
Iya, bener Mom. Apa boleh mek ugian alo Ibu? Iya, kalau sampean tak omongi. Abi arene ceng alep diangan iku ceng aku berarti lek ate uru lo tomo. Oh wis nenek, doelan-elan cek nenek. Tak tukoke
klambi anyar. Apa manut aku? Awas bonus saon. Nggih. Mau beban mbari. Tak operasi plastik raimu. Iki klambi iki dua. Cakel mengko tak tokokno anyar. Kuwe ora duwe ambi ame utokno aku. Jambangan Peru. Isine nawolo.
Sapa sing nemokke nawala, sapa sing nemokke panah, nah. Iki glune bakal ditukar. Oh, sing gawa. Sing gawa. Ya wis lah popo. Timbane atu yo diamuki mbok alo apa tuwa. Aduh. Santai-santai ae lho. Bola ya bola. Iya. Tenang. Iki tak obahno kowe. Ora ora krungu. Yen mengko sampe gantung ning tengah alun-alun. Iya, kowe ora disirah. Ola opo-opo aku seneng. Perkara go panah iki lho. Ola, Dek, wong aku diamuk mbok lulus alo. Aduh. Saya iki ngene wae. Iya. Aku ijol iki. Ijol iki opo? Itu aja kowe. Lah iya. Lah, milih. Kenapa? Milih aksimu opo panah iki? Panah iki? Heeh. Panah iku. Yo. Ora iso siji wae. Ya, mila iki apa mila kuwi panah? Mila iki. Ayo mila aku. Lah dek, kowe dingono bupati malah enak. Kowe nembe lombok lek ora. Bentuk andam bentuk. Aku susah kok gemes dhewe. Eh, ajimu lah tak cemokat nih. Enggak ngengko tak ambak nih. Duh, kok bapak ini? Aku ambak kok piye? Tak tambaknya. Wis rasa diketuni lah piye kamu.
Baru mangsa kuwi ra ya saru tompo ora kok malah kelentik. Saru tompo ki nek ya mesake padha wae wong kabur. Lah nek ngelek kok iso aku. Ya wis sesuk aja gawe kawa lu. Yo sesuk tak gawene 29, tak tambah siji. Ora usah susah-susah wong kuwi kok iso. Lah iya. Wis yo wis. Lah aku yo jalu sepuro nek kabeh mau nak yo aku kepengin mulyake anak-anak. Ya mulyakno ya mulyakno ning kanthi cara iki aku rumangsa salah. Kleru mboten. Jane ya do mbuti daya. Wis, wis, wis. Yen wis kebasut ngene iki terus piye? Ya wis rasa digetuni, rasa di apa jenenge? Kadung. Kok wis susah sing kaya ngono. Wong wis kadung sugih ngene iki ya wis. Rasa bingung kok iso. Wong ki rasa bingung, rasa susah. Kadhe ben bingung ora iso mangan. Saiki mangan turah-turah kok dene sampe yo seneng. Ana apa kok bingung? Anakmu Sarutomo yo ndek. Sarutomo teko, Pak. Kowe pengen dadi anake wong sugih kok ngluyur. Golek-golek pemandangan. Golek-golek. Lah duit gawe apa? Timbangane dadi wong sugih duit iki yo didum-dumke ya. Didum-dumke. Nah, ana wong sing butuh ngono ya le yo. Sing butuh ndi wenehi? Butuh ndi wenehi? Ora apa-apa le. Wong duwe nang omah yo kae sing sak lemari kae nggo apa? Lho. Kae sapa? Tenang toh? Iya deh. Oke, oke. Ngene ya aku semangat, semangat. Apa lu wis sedih ae. Wah, wah, wah. Tenang, Pak. Jebul ora doyan kowe to, Le? Ah, setane ana sing banci bareng. Tempuwa iki pokoke mau kita tutul coplok di sini kresek. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wah, Pak. Ngene, ngene. Sesuk do nyembelih sapi. Sapi yo yo Pak. Yo. Golek-golek tuku to le. Piye-piye? Wah. Ah. Aku wis ora perlu. Duh. Kok iso? Wis kesel kok, Pak. Kol dhek emang. Jebule aku perlu perkara rambut iki, Pak. Iki anggo tak teleh kene. Duh. Elo. Dadi rambut iki sing marahi alai pelo. Mulane rambut iki dadi wel anu rambut iki ora pelo ndelok pelo-pelo pelo. Aja mbok kudulanan aku kok nek. Iya, Pak. Nah, iki ngene tak critani mbok karo kowe, Pak. Nalika aku mbok jak ning pasar, mbok tinggal ning tengah alas. Karep sediane sampean aku mudeng ala bongo tukonan ning kalau tetan-tetan setan-setan mau terus aku mbok kudu wisara ternyata ternyata apa setan gak gelem mangan aku ning malah tokah bejan jan apa iki ana panah Pak wus ngantem rambutku ceres coplok terus aku gak telo. Iki tak owahi neh ben apik neh. Pokoke lakone gendhi jalu terus ya. Ben maju neh. Lempok tenan. Iya ben maju neh ngono. Dadi rambut kok ora rambut. Iki mau ana layangan nawala. Isine nawala. Sok sapa wae sing kedunungan utawa nemu anane anak painah iki painah wong pati iso yang Darwin wis mati anak panah iki yen lanang disowano ning gone kraton bakal didadekno putra mantu untuk bojo betul bojo
sing iki. Iki kan rada tuwa. Bojone ndekne sing ndek iki kan enom. Terus. Iki wis tuwa rasane kene kok, Pak. Maksudku ngene lho, Pak. Iki panah tak wenehno sampean. Pasrahno karo adikku Suratama. Mergo Suratama sing bocahe ganteng. Engko nek munggah ning kraton mesti ditampa nganggo bukti panah iki. Lamun aku sing gawa, urung tan urung ngajakno nggawa panah iki mesti aku dipolo ganteng, diajar karo wong-wong kraton. Dadi sing gawa panah iki mesti entuk wedokan. Entuk wedokan. Sampeyan ana lho. Hah, ngono, dang luru wedokan ngono. Nek wis entuk iku, Suratama dadi mantune ratu. Nah, sampeyan ora usah piye-piye. Nunut urip karo adikku Suratama. Oh, iya le yo wis. Wis lek ndang budel, ndang budel, ndang budal. Mosok iso entuk wedokan tenan. Nek gak percaya takok tar ora njaluk mbok modele piye. Yang kono aku tak budal. Sing waktu kelalen aku, Pak. Apa? Iki setan-setan can diangker. Sing diajak adikku Suratama, Pak. Terus piye? Aku tak nututi adikku Suratama, Pak. Ya le, ora ngira nek anakku apine koyo ngono. Ha iya. Elek. Aku wis dadi wong sugih. Ora iso kaya ngono. Mergo wis ngapus ijim candi angker. Sing ngapusi dudu aku. Sopo? Iki lho, aku ora idep. Ora ketang piye wae kae bojomu. Kalebu kowe ngapusi karo aku. Mula kanthi kuwi rene wis ngapusi karo aku. Coba sawangen. Iki sing dadi piwalsu. Cukro-cukroan apa? Wes, biasanya orang mangkat beramangkat wakil aneh tenang. Eh, tidak boleh malah. Aku orang nesu konsisten. Nah, kalau cocok. Iki piwal sutaro kuwi. Iki piwal wajaran. Ah, iki. Se. Tombok liru. Oh. Eh, tak kobok liru lho, cok. Alah, sesu anyar. Kowe sing ngomong, engko mudak dadi perkara. Iya, mesti kowe dibantahan. Lho kanthi kuwi iki piwales kuwi kowe. Asale kloso, bali kloso, asale melarat, bali dadi melarat. Thank you.
patih loro urung mari. Kadangmu ora ana bali perkara goleki panah sing tok lepaske saka adon-adon. Jil saking Dusun Karang Nongko, Kecamatan Tewel, Kabupaten Babalan, Kabupaten Buton. Oh, isih melu Nongko Nusantara. Kerene iki ana wigati apa? Kepareng matur sinuwun mbok menawi lepat nyungguh samudra pangeksa. Anggen kula minggah wonten ing pendhapi kraton Nusantara. Kula badhe nagih janji bab perkawis sayembara. Napa kaporo leres wonten sayembara sedulur? Ana pancen nalika semana putraku nglepas saking jemaring. Sapa sing bisa nemokke kuwi bakal disuwitani. Ingkang manggaken nyenyep menika kula sedulur. Tenane saestu. Coba ngerti. Meniko apa bener iki? Kira kok meniko leres. Ya. Mergos dadi sayembarane putraku gandeng kowe iki iso nemokake nyenyep. Kowe bakal tak jodohke kelawan putraku Resmito. Ngestakake dawuh sih. Kene-kene kenalan nek wis rawung mengko lagi padha antuse mengko yen ana dina becik diresmekke kula sampun kenal kok sedulur eh sampun kenal oleh kenal ning ndi la iki bojoku dhewe iya iki etok-etok ora kenal lho ngaten iki wis ngono ya iki harus kaya jak mancing Mulane terus aku ngetutno karo kowe
jujune lepasi setane mlebu ape mangan kowe tak goprok nganggo itu. Iki baru lagi kena separo lho Kang. Loh, ya wis tak tutukne aku wong edan. Lah piye wong trae ngono? Ya aja wis mbok weneno aku kok. Loh. Kok mbok piye to Kang? Maksud iki kowe wis diwenehke aku lho diajeng. Kowe wis dadi bojoku. Wes saiki setane wis luru. Aja kuwatir. Oh wes bali kono. Wis gak ono tenan. Paling kira wis lap-lapan lho. Tutukno nek kowe duwe bojo karo lho iko sapa? Berarti setan sing tak keprok to malah iki. Kok setan-setan apa? Iki wau kula ngetutno setan sing ajeng nguntal kalih niki adik kula. Boten gara-gara kula golek pesugihan boten iso.
calon iki. Niki adik-adik kula. Anu niki lho Uut kan nek anu sapa jeneng ibu kok lali Uut aku. Iku lho jamu sing akeh main cedhak yo. Aja engko nek pegel nek. Ente lho seni wok. Iki yo malah ape kamu sosoran. Masak sak ngono siwu. Amin. Sarto cepak rezeki ini pun, pawiatan sampun paripurna.